Cuwil tahune bar ngono ucel-ucel ambek bumbune, jukuk sayurane diucel-ucel neh dadi siji yo. Iki niki wendul yo, manise pedese pas, langsung tak sepil cara masake yo. Pertama tak goreng sik tahune, iki mang saurunge tak gombek uyah saiki ae ben gak kasinet. Terus goreng pisan ndok sing wis digodhog yo, bar ngono karo ngenteni iki mateng, tinggal nyiapno bumbune, iki tak blender. Bawang, brambang, kemiri, jahe, lombok abang, lombok setan karo tomat. Balik ning tahune karo ndoke mang iki diangkat, bar ngono disisihno, terus ditinggal gongso bumbune sing wis di blender mang. Digongso sing tanek ben mateng bumbune, pokoke minyake sampai misah karo teksture mang rodok kenthel. Bumbune wangi, langune ilang. Terus tambahi uyah, tambahi gula pasir, tambahi kaldu bubuk, tambahi gula abang, tambahi kecap saithik, bar ngono ditambahi banyu asem. Terus diudek-udek neh ben gulane abang mang mencair. Lah nek wis diudek-udek wis rata kabeh ngene iki, lebokno gorengan tahu ambek ndoke mang lho yo. Nah bar ngono terus dimbohi banyu sak cukupe wae, dimasak sampai umo blekutuk-blekutuk. Sampai bumbune mang tresep ning tahune ambek ndoke, bar ngono nek banyune wis rada sat, iki siap diangkat, pateni kompore. Tahu telur bumbu Bali siap dipleteng dan siap dinikmati. Delok ento yo bumbune selekoh iki lho yo, yakin wendul iki yo.